Selamat pagi bolo. Esok-esok iki kon ibuke tuku iwak neh iki bolo. Kalana kok kon lah tuku iwak iki bolo. Pemandangannya jadi sejuk bolo, esok bolo. Oh. Esok. Ana iwak, De. Tuku iwak bolo. Oh. Iwak nembang kini iki. Lele anyar. Ana lele, wak emprang, wak putih. Saya tak rono aku, De. Jelek ada lele. Wah. Ya ada lele, beran kok le. Kok sik gampang kok tuku lele ae. Tuku lele. Hah? Bolo, ora ada wak lele bolo. Mlaku meneh iki. Ngetan. Oh, tak vlogno neh iki. Mas no vlog neh iki. Pemandangannya ning RT1 bolo. Kaline bolo baru udan. Iwake beru. Oh iya, bolo. Pemandangannya jos tenan. Oke, macam deh bolo. Iki wis tak tutupi yo, tak tutupi bolo. Tak tutupi. Oke. Terus motor Arab iki. Oh, nambah bolo. Nama Mbah. Apa jenenge? Mbah. Anu lawono iwak anyar. Oh, tumpah motor bolo. Besok bolo. Ana iwak, Mbah? Anyar le, anyar. Anyar iku. Anyar. Anyar iku. Aku ora tau nyawak. Kemarin kan anu le sing anyar. Piro lelene, Mbah? Are sita kali. Wis siji. Mek Lah loro. iki dipateni ale mek loro sini loro. Sini mek loro sini. Iya. Sini mek loro bolo. Iya. Ada balane. Nek butuh piro ton? Tak ibu mang wis. Ini loro to. Iya nila. Kan bel nilae. Nilai piro iki? Apa niku 16 lah wis. 10 kok. Kok ana 30. Ana 30 siji ya 30 loro. Nila karo lele. Ora, ditemak sithik. Lele nilai aku. Lah bandeng piro? Ndi tak ana. Kono. Ngendi? Ana yo. Bandeng loro lah. Ngono. Loro piro apa loro? Iku loro ae. Piye loro? Loro piro loro iki? 20. 20. Heeh, wis lah wis kembali balik. Jane ora entuk. Wis. Tuku bandeng barbare bolo. Terus, Mbah? Iki ku anake. Maksudnya putri lek sarni anake sapa sing ajene Japo digarap. Sing wong bali kelinci. Sing wong baru ya. Nah, lek wedake dia anake Jio, kae ya. Heeh. Anake Warsi. Semi. Dadan. Ora